Nyuntik sapa, Cek? Nyuntik ibu. Tak larake dhewe. Iki dinggo seragame ya, Lim. Tak goleke sing go apa. Ah, jan. Ya, apik ngono kuwi. Nah. Apa enek cah SD blangkonan ya, Mbak? Bener copot. Oh. Ganti nggih. Ya alatnya ya komplit men lho, ayo. Wah, apa wi mereke Hello Kitty to wi? Apa Cak? Gak iso melek aku. Lilipen. Nyambut gawe yo. Sowan Pak Tikto. Pak Tikto. Lah nggih Pak Tikto. Kok lambemu ilang ya? Sik tak goleki. Iki wis. Ya ampun. Ken bagus. Iya. Nah, ya ampun bagus e. Sing bagus dhewe. Sing bagus dhewe. Anake sapa? Anake Bu Keksi. Solek gede pengen dadi apa? Maling. Mantri. Nggih, mantri, Pak. Heeh. Aku udah ganteng, Pak. Wah, ganteng Jan wis. Ya. Ya. Bareng kowe iki dandan SD pupuran, masyaallah tak saweng kok kene Jan kaya gemuk kowe. Gemuk oli. Iya. Nggih. Bu, angu. Ya Allah, Pak. Iki kok enek bangsa kaya ngene iki bangsa apa ya? Kaya penampakan iku lho, kauka iku lho. Masya Allah. Menungso. Lele, ya ampun, kok kaya ngono rupamu, Masya Allah. Lah ganteng toh, ganteng toh. Ngene. Mungkin sesuk bar wayangan sampean karo Pak Cahyo nyuwun diruat ya, Mas. Bocah Sukerto kowe. Aku iki podemit iki. Aku ganteng toh. Ganteng. Ganteng. Sing bagus dhewe. Sing bagus. Nggih, ganteng tak sangoni le, gandeng bocah ganteng tak sangoni Bu ke sira tega. Lek nek bocah arep sekolah ra disangoni iki mesake nya kene. Nah, ngoten. Iya. Nyuwun sangu pira biasane le cah bagus? 2000. 2000. 2000 kan nek nguyuh tok no kuwi. Kok malah duwe ya 2000. Enenge 50.000 dadekke seminggu ya le ya. Nah, sangu sekolahnya matur Pak Cahyo. Nggih, disayang Matur nuwun, Ibu. Ora usah sayang aku ndang makan bae le. Pak Martono pilang kenceng sugeng laras popo. Pak Harnoto Kades Tenggarong, monggo. Ketara hati ngomong eling manis sing ati setiaku bisa aku